Berkate piyayi mriki anggenipun kepareng wungon syukur nganti tekan tancep kayon. Mugi-mugi pikantuk leliru saking Gusti arupi kanugrahan agung tumraping warga ageng ing Darmareja mriki sedaya tansah dipun paringi berkah lan ugi kinayoman dening Gusti saya-saya ingkang kepareng mirsani nganti tancep kayon tutuk mirsani lakon dipun paringi tutuk anggenipun momong dumateng anak putune kabeh. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Sowan komplit kaya adat saben. Nggih. Tur dasare gawang kelir niki menawi wonten pendhapa desa Darmareja mriki wis kaya diukur, dhuwure wis semene iki, panjange ya wis semene iki. Gamelane ya pasti ya semene iki ya, Truk. Nggih, semanten menika. Kanca-kanca sowan jangkep menika winadan wonten paguyuban Madangkara. Kanca-kanca pengrawit mboten wonten ingkang pamit, sedaya sampun siyaga ing diri sawega ing gati. Dereng para ibu-ibu tapi Mbak Yu Waranggana wah jan. Paten kula sinden Madangkara menika nggih 6 menika sinden paten. Lek Mbak Tuti kowe arep muni dipateni to kowe ora. Menika ingkang dipun pundi-pundi kalian ingkang nem-nem. Wong Mbak Tuti iki piyayi kaya ngono, piyayi los, piyayi santai. Malah piyayi yen digarapi gojlok iki santai tenang ngono biasane awake sehat. Ayo. Umure ya dawa. Ayo. Ngerti-ngerti glundung ngono ayo. Ya mbiyen kae musibah ya kanggo srana rambu-rambu peringatan supaya Mbak Tuti tansah dipun paringi kewaspadaan dan juga keluarganya. Wah, iya. Matur nuwun tanpa upama dasare ya disusul karo anak-anak caksi lover. Ya, Kuwi menawi teng medsos teng TikTok nika apa kuwi kula Bukesi kanca-kanca niku sami hit. Wonten mriku janjane sing mengupload sing garap nggih lari kalih niku. Mbak Nadia Eka saking Laladan Blitar kalian Mbak Kiki saking Laladan Pati, adoh ka Pati, adoh ka Blitar, kepareng teka nyengkuyung awake dhewe bot-bote anggene kepengin ngrengkuh lan ngibarake bendera budaya. Oh, kaya ngono kuwi. Ngono. Heeh. Mangka kuwi ya sing siji mahasiswa, sing siji ya guru ya. Ha iya mumpung libur. Mula kepareng nyengkuyung karo awake dhewe. Heeh, wis matur nuwun, Mbak. Karo sing nyengkuyung awake dhewe angger wayangane Madiun Raudan sapa? Mas Arif Nglumer. Ha iya nggih. Jan piyayi Trisno karo Madangkara ora umum. Tur anggene ngangge kaos mesti gambarku karo Bukesi ngono kuwi tenan. Mbok pirang-pirang bengi bacutane Madiun sing dienggo ya kuwi ae. Ayo. Pokoke wis kuwi luar biasa. Endi tak Jamil? Nggih Mas Jamil. Piyayi wit sore kok bisu 1000 basa. Ayo. Ayo nggih. Wong dhek iki melu prihatin matine Dursasana. Ayo. Kalau dhek lak seragam guyune padha. Ayo nggih ngono kuwi. Menawi teng mriki kirang marem Bapak Ibu Darmareja mbenjang dalam rangka hari jadi Kabupaten Madiun, monggo berbondong-bondong, monggo berduyun-duyun wonten ing alun-alun Mejayan Kabupaten Madiun tanggalipun 24 Juli. Nah, sesarengan kalian kanca-kanca Madangkara dengan bintang tamu ya kuwi Niken Suwarti. Ora. Niken Salindri. Niken Salindri. Ayo nggih. Semoga-moga wayang tetap ngrembaka, budaya tetap juara wonten ing Laladan Madiun yang tercinta. Luar biasa nggih. Mbah nuwun. Iki terus selak lali terus pamundhut terus. Apa? Menika saking Pak Joko Warsito pangapunten saderengipun pentas dalu niki menawi wonten longgaring wekdal kula ajeng request gending utawi tembang kinanti sandung kasmaran. Larasipun Slendro duet Mbak Lia Sundari kalian Mas Muhammad Taslim. Wah ye jan. Mas Taslim mau karo Mbak Tuti saiki karo Mbak Lia. Ayo. Putri loro kabeh padha aluse. Ayo jos tenan nggih. Ugi menika saking Pak Joko Warsito ngapunten Pak Cahyo wonten amanah saking warga Darmareja penggemar panjenengan Bu Suyati. Nah, request gending utawi tembang Rengu piyantenipun sing monitor live dalu menika menawi longgar wekdal
Menawi mboten nggih mboten napa-napa. Nggih mangke kula atur wekdalipun nggih. Ugi Pak Camat menika ugi kepareng rawuh Camat Mejayan. Ya, nembe kersa ke depan sejak tadi nonton bersama warga di belakang. Nah iya. Karo nunggoni sego pecel 3.000 pincuk mau lho, Truk. Ah iya ning kono. Pripun pun telas sego pecel e? Telas, Bu. Masya Allah, berarti sing rawuh ki lebih dari 3.000 orang berarti. Kaya ngono ben taun bersih desa, ben taun wayangan, parandene Piyai Darmareja ora ana jelehe, ora ana bosene, tetep ngrungkepi marang budaya Jawa. Tepuk tangan untuk warga masyarakat Darmareja. Wah, jos temenanan. Ya, elok temenanan. Monggo kinanti sandung. Nah, Mas Taslim kalian Mbak Lia Sundari diaturaken. Nggih. Monggo. Aduh Yayi garwa cendak semene iki. Iya, dibaleni ya saged. Ning gandeng Mbak Lia karo Mas Taslim lak wis ora ana meneh. Dadi lek mindu ngono iki ya mesti dadak pijet bar kuwi ora. Gur nyuarae pijet barang ora nggih. Nggih. Dikancane ora penak iso dipejeti telake ora ya. Niki Mas Joko Warsito, Pak Joko Warsito sampun kula aturaken pamundhut panjenengan. Nggih. Iki uga ana pamundhut Truk saka Pak Agus Klecorejo. Nggih. Nah, niki Pak Lurah napa Pak Agus iki? Pak Lurah Klecorejo to iki. Wah, nggih. Nyuwun gending pariwisata. Waduh. Kalian tembang kangen. Ha iya. Biyen ning lapangan Klecorejo biyen nate. Ning sing kagungan kersa iki sedulure Pak Lurah. Iya. Ora bersih desa to? Urung. Wis direncanakan tahun ngarep ki arepe bersih desa. Wayangan. Live ngene iki nyetel YouTube ngono. Ora nggih ngoten niku. Malah iso milih wi dalange sapa iso, bintang tamune sapa iso. Iya. Ugi saking Pak Gunawan Kades Mejayan ngersakaken aja dipleroki kalian gugur gunung. Wah nggih, siap nggih. Gundul gunung, gugur gunung ora. Ngawut ora. Ya iki gugur gunung sik pelok barang sing diaturake. Kaya apa diaturake bebarengan. Mbiyen ke Darmareja kene enek karawitane barang lho, Truk. Apa ya? Saben-saben wayangan awane wiwit bar ngasar ngono piyai kene iki do klenengan. Ha iya. Ning iki ditata karo panitia piye carane men luwih apik, luwih becik, men ora do keselen kari menikmati. Ha iya, nggih. Monggo to kangge memberi semangat dan juga motivasi kagem warga masyarakat ing Darmareja supaya nengenaken kerukunan lan ugi makarya bebarengan lumantar gugur gunung. Yuk, dados.
Lopes untuk taris Lah piyayi kene tembang iki wis gen apal ya, Truk. Heeh, piyayi budaya ibu-ibu lho mesti apal. Nggih ta, Bu? Oh, mesti apal. Gur gunung apal. Gundul-gundul pacul. Ya apal saya apal ora. Ora percaya bareng karo ibu-ibu nggih, Bu nggih. Nembang gundul-gundul pacul nggih. Nggih. Ingkang kersa nembang kula dongake mugi-mugi panjang yuswa sehat walafiat. Yo bareng gundul-gundul pacul. Meleh, Bu. Gundul. Jal, apa enek penonton wayang nek apike kaya ngono lek ora Darmareja. Weh. Nggih, kaya ngono kuwi apal kabeh tur enek sing blero. Nyuara santai lek sinden lek timpuh. Dek karo slonjor santai kok. Oh, lek nggih timpuh malah ra metu suarane kok le. Ha iya. Metu malah liyane tut. Ha iya. Gugur gunung nggih apal niki wau, Bu. Non? Napa, Bu? Oh, alah, nggih sinden siwara nggih ngono aja mleruk ngono to, Bu. Ngono. Sinden dibayar sinden kene kok nembang ngene iki nanggap. Ah, nggih. Wis kaya ngono kuwi ibu-ibu semoga-moga engko taun-taun berikutnya sing lenggah teng mriku tetep ibu-ibu menika syukur saya tambah akeh mboten suda tegese sedaya sing teng mriku niku tahun-tahun yang akan datang tasih dipun paringi kuat sehat walafiat anggenipun nenggani wayang kulit. Oh, kaya ngono kuwi. Ah iya nggih. Mbah nuwun Bu. Ah iya nggih. Ki mau pamundhut saka Pak Joko Warsita, Truk. Oh iya, ngersake rengu. Ayo Nong, winong coba kaya apa rengu Nong dikumpliti. Ayo nggih. Sak bawane sisan. Ayo nggih. Karyane menika Suwargi Pak Wongso Subagyo saking Tulungagung. Nah, menika Gandeng Winong menika rumiyin nggih nate ngangsu kawruh ngudi ngelmu wonten dalemipun Pak Wongso Subagyo mila nggih sak trepipun menawi sing berkarya gurune sing nembangake niku murite. Nggih. Ya Nong berdiri Nong coba kaya apa? Ayo. Winong Nawangsih. Wah iya. Wis KKN burung to, Nong? Apa, Pak? KKN. Niki KKN. Lho kok iso tanggapan gini? Saged. Carane piye? Tanggapan disambi KKN. KKN niku samben apa? Oh, sampai. Sing inti tanggapan ya Nong ya. Mboten. Oh iya. KKN-e namung caket Pak teng Jumantono. Oh, ngaten. Dadi sesuk langsung bablas ning Jumantono. Tidak. Besok kan ke Kediri dulu. Oh, iya. Nanti pulang dari Kediri baru ke Jumantono. Iya. Arep Gitu. garap apa ning kono sampean? Ya, adalah prokernya, Pak. Iya. Potensi-potensi daerah Jumantono akan kamu angkat gitu? Anu Pak, soalnya kan saya KKN-nya KKN literasi which is itu tuh sudah ada program langsung dari Perpusnas.
Perpustakaan Nasional. Oh iya. Jadi kita tinggal menjalankan saja proker-prokernya dan kita nambah proker mandiri itu cuma 1 budget begitu, tidak yang mengulik-ngulik gitu Pak. Oh. Jadi prokernya sudah turun dari pusat. Oh gitu. iya, tinggal melaksanakan gitu. Iya. Oh iya, berapa bulan? 45 hari. 45 hari. Oh Nggih. iya. Selapan. Ayo ngono. Iya. Tambah 5. Ayo nggih. Ya sampai muga-muga ya pengine ya jalan sekolah ya lancar ngono kuwi. Amin. Berdiri Nduk, coba kaya apa? Nggih. Inong nawang sih. Ya iya. Aduh. Nggih. Dah, Dah. sudah. Kuwi anu selendangmu ki lho, dilempet-lempet mburi lho benakne. Ah, ngono sing apik lek di syuting ning kamera ki ora ketok lek Iya, Pak. amburadul ngono kuwi. Iya ya Pak, udah Iya. cantik kok. Amburadul ketok kaya bar bergumul tidak karuan. Ayo. Apa itu Pak? Ora tegese saka kesusune ngono lho, akhire ya berantakan. Ayo. Gitu. Berkumpul tidak karuan. Dingin loh Pak ini Pak. Hah? Dingin loh. Oh iya, awakmu lek aku ning ngisore lampu tetep anget. Ya nggih ngono kuwi. Pak Haji. Kuwi nyapa angger muni kaji mak teratap ya. Ayo. Nyenong. No. Paku linan ora kaya wingi uni apa dika sampun tega No. agawe ruciting gale boten Dasru miyen. Iki tembang kebak tata krama. Ya. Kok iso. Lah iki ngangge anu basa dek iki ora. Mboten kados rumiyin. Kirangan. Ayo ngono. Nyenong. Mong. Atiku digawe rangu Marang film basa apik maling ngoko malian ayo. Angel ditutke iki ayo. Suwit manuk sikatan. Lawe manuke gelem sikatan. Ayo. Sikatan Mas Arif ayo.
Aku malu suwit manuk sikatan. Maksudnya tuh nama manuk Pak sikatan tuh. Oh jenenge sikatan. Iya. Oh, lah lek suwit ki apa suwit? Suwit piwit. Piwit lho Pak. Oh. Tak kira lek suwit rum. Ayo. Oh, Pak Haji. Lah biasa to wong lek lunga nang ndi-ndi karo mbokmu ki angger bablasan aku yo mesti ning hotel, lek ora suwit turun yo ning superior utawa ning delak. Oh iya. Kuwi. Tapi sama Bu Kesi aja kan? Iya jelas sama siapa. Ya, aneh-aneh. Ayo suwit manuk sikatan. Terus terowongan udan grimis. lah piye ora maido lek blero bar sikatan kudanan kok. Nek grimis masuk angin. Ya bener kuwi. Dadi orangu udan tangis keloyongan. Dadi orengu udan tangis. Piye mau? Keloyongan. Keloyongan piye to, No? Saya juga kurang tahu, saya belum sempat tanya Mbah Bak sudah seto. Oh iya. Iya mungkin kayak gitu loh Pak, sempoyongan gitu loh Oh mungkin. sempoyongan. Iya, bisa jadi. Iya wis. Oh iya wis, anu lah. Gambyok. Iya gambyok Pak, gambyok. Iya betul gambyok. Kaya bar gitu lho, gambyok. Ayo. Ya gambyok. Iya. Aga, diaturake coba kaya apa? Ya, Nduk, Nang. Sejak ikatan rengu enten apa niku dene sampun dangu dikakak ngaten sakniki jerpenten napa wadah sampun bosen
sinten asmane? Mbah Pagi. Mbah Malam enggak ada. Mboten nuwun. Anake Mbah Surup. Ini Pak. Dari kono-kono kaya. Bodang kuning. Sing dikersakne apa? Bodang kuning dipun bawani. Oh, iki padha iki enek WA sing ngersakake. Saking Larsa Antasena. Iki lho tenan iki. Oh ya, saya sudah boleh duduk belum? Lah iki, sik to? Oh ya. Pak nyuwun lagu. Bodang kuning, Pak. Ayo, siap nggih. Ya. Bodang adalah. Mbuh. Belum. Ayo, tak golekne kanca coba kaya apa. Oh ya. Bir, ayo Bir. Ah, coba anane Bir. Lah sakete weanan. Sakete wetaan. Weanan ya pas ya main ini iki lho, Pak, soalnya. Aku malah curiga. Biasanya karo bojo karo pacar ya ini ora mungkin weanan. Karo sapa? Lah niku lho, Pak. Nggih. Ayo ngono kuwi. Tur apike ning Darmareja ngene lho Bir, Mbak. Napa, Pak? Pancen teng mriki niki piyayi mriki niku lek dikek bintang tamu niku ketoke ora pati cocok apa neh yen dagelan. Wong jenis selirane penangkap lak dhewe-dhewe. Nah, niku mergane nggih engko ben iso lagune ya cukup terus lakone ya iso cukup ngono kuwi nggih. Oh, timbangane tinggi golek bintang tamu pelawak ngono duwite ya lumayan. Ha iya. Kulo nggih nambahi dalange ae. Ha iya. Akhire balike rono ra. Jare pun ikhlas. Hah? Jare pun ikhlas. Pak Haji lho mosok ndak ikhlas. Ikhlas ngene iki lak gur nggih isen-isen hambe banyol ngono maksude ora nggih. Ngomongane wayang iso-iso ya beda-beda. Ayo. Lek sejenenge haji lak dalange lek wayange kan beda. Sosok seorang bagonge piye. Lha dan dalange haji lek sing dene Dasamuka nyolong bojone wong, ya tetep nyolong bojone wong. Ora mungkin kok Dasamuka nyolong dadak amit sewu sinuwun Rama, ora mungkin. Ya tetep ngono kuwi. Dadi jangan dipandang dalangnya, namun tokoh wayangnya yang bicara itu siapa. Lah ngono kuwi sing jenenge. Pak, kula tak menyapa Mas Harif liyen nggih, Pak. Oh, harus. Selamat pagi Mas Harif. Ngantuk mboten? Oh, mboten. Apa melih saya di depannya saya melek gitu, Mas. Oh iya, nggih. Lenggah ning kono to weteke ning ngarepe sinden ayo. Lah nggih Pak, niku mungkin nek goro-goro pun ngoten sini-sini disalimi Kak, kaya bintang tamu. Oh iya. Ya salaman abote sepiro ora nggih. Iya, silaturahmi. Nah, kuwi. Kita lek belani Brigita tenanan aja. Iya. Kisah jantung hatinya, Pak. Iya. Nggih. Yo diaturake iki podang kuning. Pamundhut saka sapa mau no? Pak Pagi. Pak Pagi. Ayo diaturake. Nggih. Bapani, ayo dhisik Brigita sik ya, Bir. Nadyan wujud temong peksi nyengkok ngono iso tuku mobil. Sapa? Brigita. Ayo temenanan. Dayane podang kuning. Ya. Oper to, Pak? Oh ya oper ya kepada Lurinere. Ayo. Lawas men to Lurinere. Yusuf Ekodono. Kuwi kelawasan kuwi ora iki. Iki Gusti Putu Yase ayo. Ayo Aji Santoso ayo. Ya nang.
wong cakepane? Oh, suwe nggon kula lono. Oh, alah. Lan apa? Tak kira lek ayo ganti K ayo nggih. Ya terus. Kelono. Oh, Ora ngono kuwi. Aku iki maklap ngono apa terus sing diomoni iki mau ditembang ning karo Winong ki apa ngono. jenengane ngoten to, Pak. Ngapa? Haji lho, Pak. Lah haji yang ngangge budek barang ya entuk lho Mas Ampun. Haji. Aku malah beban ibu-ibu bapak-bapak mriki MC aja disuarne Ki Haji kula malah ora penak. Mergo napa? Haji niku lak rukun Islam. Derajate padha kalih salat, kalih zakat. Lah pancen adil-adilan kudu lek nyeluk kula nggih salat, zakat, haji cah ya pun tadi ngoten niku ora dikompliti. Ha iya, mulo tenggen tamlil ora tak kei haji ayo. Men padha men derajati lah ngopo. Ayo nggih. Yo. Nunanu. Golek isi podang jenar. Ya Bir. Ya iya. Ibu bunga Hop, oper, ya no, entekne no. Nyanding bisa dadi berantam. Nah, Kan marandana ya, ayo wis bene ora. Nggih, ora apa-apa. Yo, diaturake coba kodang kuning. Ayo, pamundhut saking Pak Pagi kalian Larso Antasena. Ayo. Kodang adalah Ayo. Ayo, diaturake. Yuk, dados. esuk awan ning omah wis ora krasan. Thank you.
sayang mubeng-mubeng pikiran goleki ora krasa iso jajah desa milang kori kala mangsane pariwisata Pamundhute Pak Lurah Agus Pricarja pariwisata ya. Adik-adik caksi iki tak sangoni lagu pengen apa saurunge kondur ning pati. Ayo Bunda arepe pengen ditembang nih apa? Ayo. Ayo Bun, ayo. Oke. Apa pengen apa? Ada request enggak? Mboten? Oh, nggih ora. Ya wis, matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Tembang kangen. Oke, ayo coba kaya apa. Nyuwun pambiyantu karo Mbak Dian Munasiroh. Wae, tembang kangen iki. Hah? Arep Mbak Tuti. Mbak Tuti kok ana bagiane dhewe kok. Nggih. Nggih, nggih. Ini Pak Bayu pundi Pak Bayu? Tasih lenggah Pak Bayu. Ketua panitia. Pundi tasih? Tasih. Mbok mriki Pak Bayu sampean yo Piyai Budaya. Ayo. Mriki karo Mbak Dian mriki. Ayo, nggih. Ben kula mangsa ki ya ketua panitiane ditampilke ngono. Ayo. Ben mlebu ning streaming. Heeh, ngono kuwi ya. Pundi Mas Bayu mriki Mas? Ayo. Monggo Pak Bayu, nggih tambah kesel Pak Bayu. Ayo Pak Bayu, Pak Bayu. Wis guru sik ketua Karang Taruna sak Madiun. Ayo. Ketua panitia lan liya-liyane. Nah, iki piyayine. Lho, wah iki. Iki kakange Mas Yoni Baratake lho, Mbak Dian. Oh, nggih. Layakne mirip. Nggih. Lho niki Mas Yoni mayang lho dalu puniki. Nggih. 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 Niki napa Mas? Pripun paring apresiasi riyen dalu menika kados pundi? Ngoten, Mas Bayu. Nggih. Nggih.
Radi nyaket mriki, Pak. Nggih. Nggih. Intinya kami panitia mengucapkan banyak terima kasih dengan kondisi seperapat. Seprapat tamat. Nah, ya. Nah, nggih, seperapat tetapi tampilan tetap semangat. Nah, nggih. Tepuk tangan untuk Mas Joyo dan Madangkara. Nggih. Tidak dikurangi 1% pun tampilannya. Loh. Meskipun seperempat niku wau. Ah nggih. Ini malah niku mau lakone saka Dursasana, Karna, bar kusik Salya, terus Sengkuni, Duryudana 5 lakon. Ragate mung setengah Seprapat. wengi. Lah, Ayo. nggih. Ya ora elok wong Darmareja niku. Niki ngeten Mas Bayu, mergo ya tandha matur nuwun kula mergo isih ditresnani kalih piyayi mriki niku nggih sak bisa-bisa kula men napa nggih? Men ora mboseni, men ora damel kuciwane penggalih para warga masyarakat, men kabeh remen penggalihe, seneng atine, sregep nyambut gawe, rejekine turah kebak barokah. Amin amin ya Allah. Amin. Nggih. Nggih. Mugi-mugi Mas Yoyo, Mbak Kesi lan sedaya kru sageta pikantuk balesan saking Allah ingkang langkung lan langkung. Amin ya rabbal alamin. Nggih, nggih. Nggih. Mbok nembang-nembang ngoten napa ngoten? Napa saged kula? Ah, ora mungkin raja ki ora mungkin jenengan niku nggih. Kepengin ngerti suarane aku yo anu. Waduh, lha pun niki wae. Hah? Sampun niki lan. Lha iki lak dialog nembangnya Kang Urung. Ayo nggih. Nyanyi, Pak, nyanyi. Nyanyi napa? Ngopo dibawani napa utawa duet napa pun karo Mbak Dian mangke gampang lagu liyane. Nggih. Nggih. Apa? Nah, ketua panitia bagusé kaya ngono karo sinden modele wedi. Ayo. Lah ketok kaya gila ngono modele, Pak. Gila ngono kaya weruh barang haram ngono to Mas Bayu jenengan ora nggih. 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 Apa? Slendro boleh, pelok juga boleh. Nggih, tembang kangen ngaten. Ah, tembang kangen niku pas kali Pak Mundute Pak Agus nggih. Kalau wau wonten pertanyaan saking Pak Camat. Nggih. Mas, ngono kuwi bayarane piro, Mas? Nggih. Pak Camat lan niku wonten Pak Camat. Ngarani wayange ngono kuwi ngoten nggih. Nggih. Mboten. Sing jejer-jejer ngono kuwi lho Mas, bayare piro? Oh, sindene. Nggih. Oh, ngoten. Lah, Terus niku jenengan apa? jawab pripun? Monggo tanglet piyambak kemawon dateng Mas Cahyo. Amargi niku paketan seperapat. Nggih, Pak Camat kaya aneh-aneh lho. Ya sapa ngerti mangke nular gandeng Darmarejo enten bersih desa, terus Wonorejo enten bersih desa, engko enten bersih camat teng mriko. Ha nggih. Teng Mejayan lho sapa ngerti gebrakan lho niku. Amin amin Nggih. amin. Riyen niku nate kula niku dalam rangka Agustusan teng daerah Pilang Kenceng mriko nggih bersih camat teng mriko nggih. Nggih. Ngoten niku. Pak Camat pripun menika? Oh, enten nggih siap ngoten. Siap. Wong Pak Lurahe desane pun melangkah teng bupati nggih pun wayangan. Kan kari camat sing teng-tengah niki. Pripun ngoten nggih. Pokoke kagem Pak Camat, pokoke khusus Mejayan lho nggih, kok kersa wayangan. Anggaran cukup 50%. Lho niku. 50% DP, 50% pelunasan ngoten lho Pak Camat. Ora kluthuk-kluthuk ora senengane ora. Ngaten wae pinarak prayogi ngayomi Pak Camat dumateng para warga masyarakat Darmarejo ya. Pripun tembang kangen, Mas? Nggih. Oke, apal jenengan? Niku wonten anu. Oh, wonten wonten prome, Pak. Nggih. Nggih. Modele ngoten niku kula anggere podcast ngoten nggih mesti didudoi teng HP tulisane nggih. Monggo dipun aturaken tembang kangen nggih nambani rasa kangene warga masyarakat Darmarejo Mejayan Madiun. Yuk. Mas Bayu Ati, ya. Wayah wengi udan
Tepuk tangan untuk Mas Bayu Haji sang ketua panitia, suarane apik ngono. Ayo. Matur suwun. Ngerti ya kan biyen tak kon nembang Mas. Paling ora rasa golek pelawak jenengan dandan gareng wis jos. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, sami-sami. Pareng. Mbah nuwun Mas Bayu mugi-mugi sukses lancar acarane Purwomadya nganti wasana. Ayo. Mbah nuwun Mas Bayu.